Kula niku sing kula sing ngantos teng garis nggih, sing kula garis pun. Wa kana yaqul utus sholata utawa iktus sholata nekani sira as-sholata ing salat qabla nida. Wae syarate salat kena niat jamaah ya teko sedurunge adzan. Wala takunu aja ana sira kal abdi kaya dene kawula asu kang elek. Layakte ora teko sapa abdu li salat hatta ilaih. Jogeman koyo budak sing elek, ora diceluk gak mor. Nah kayak kias parah. Boten iki kula cerita dados. Niki kitab kula beto ing omah. Kira-kira nyileh rugen ora duwe, Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi Ummu Tafasir namine At-Tabari. Terus tafsir sing disenengi para alim-alim habaib iki kada tafsir Baghawi. Terus tafsir yang rasional kula nggih kada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya, karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi, ini rungokno tenan nggih. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul dan berdasar ikatan ayat per nopo ayat. Hasil akhirnya kula niku gadah keputusan, dan itu memang sudah wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya, ngangge perilakune para wali. Walhasil akhirnya kula tumbas kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula ndek kitab jenenge Tabaqatul Auliya, klasmen para tokoh wali. Isi bawa saya wali sing klasmene nomor 95 napa 5, pokoke mlebu ning ndi wong iki sing hafal Quran umur 4 tahune nomore pinten? 95. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten? Uyainah. Terus Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Medina ngaji teng Imam sinten? Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku gadah tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun gawokno, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah penak meneh ora hafal. Ora usah ditulis teng sejarah. Nah, kelebihannya Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Terus kula sakniki kan umure pun 43 napa 40 pinten. Kula sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Tabaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Sya'rani. Imam Sya'rani tahun sekitar 911. Pokoknya piyambake menangi ngaji Mbak Zakaria Al-Ansori. Terus kitab niki sing damel klasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim mboten ngomong. Nah, saniki anggere wong terkenal wali kan rada-rada ra jelas ya. Wah, riyen niku anggere jenenge wali nggih wonge latar belakange ulama nggih. Latar belakange napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksudnya ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama benten meneh nek kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Oh ajane ya protes tapi ngono trene ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetep waline dhuwur ulama. Karena ndak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ndak alim itu lebih tinggi ketimbang napa? Ulama. Tapi ulama tenan nggih sing alim tenan, sing waras, ora seneng duit. Kok syarat ulama itu gampang, mboten seneng napa? Duit. Sekali seneng pun didiskualifikasi pun PS. Lho nak duwe angsal pokoke seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohno nggih, beberapa tafsir yang enggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten. Suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur, dia wali ya alim. Wajah muridnya baca Quran wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Iku piyambake terus artine teng surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring ning neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong soleh lho nggih. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa? Zumar. Digiring wong soleh digiring ning swarga. Ya artinya ngoten, lah muridnya maca happy-happy saja nyaman. Wah senenge wong digiringi napa? Lah niku Abu Yazid itu bengok-bengok nganti pingsan. فصاح صيحة nganti pingsan. Cek celakane wong iku. Wong muridnya tambah bingung. Wong digiringi swarga dari apa? Ndak, saya ada ikut. Saya ada ikut itu. Wong kok ngono ya. Walhasil muridnya ya janggal, mosok digiringi swarga kok disifati enggak saya ikut, enggak ikut itu orang-orang masalah ya. Ketika dia sadar ditanya, "Kenapa ya?" Lah iya, wong ape ketemu Pangeran ngenteni digiring, dia ning ndi wae kok ora tau karo Pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga digiring, ini kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama tidak dengan Tuhan, digiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, enggak. من كان جليس الرحمن كان عند الرحمن. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pak pada waktu kiamat itu jajar Pangeran. Terus dia baca ayat, إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Gak, aku gak melok itu. Pasti aku sampai Pangeran. Jadi gak ngalami digiring. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang nggak ngalami hisab, nggak ngalami digiring karena saurip-uripe mbek Pangeran, sebenarnya langsung ngawur Pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Lah orang-orang ini tidak dihisab karena posisinya di ada, jadi syahid, jadi saksi. Kan nggak mungkin saksi diadili, ya, nggak mungkin saksi nopo diadili. Terus nanti naik waya kiamat, itu para nabi diundang. Ketika nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saiki sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenanan. Ditanya. Ini disebut ويقول الأشهاد هؤلاء. Jadi asyhad itu nanti ikut panitia kiamat, dia ada nggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu tidak pernah punya nafsu, tidak pernah punya irodah. Pengen mapan yo ora, pengen sejahtera yo ora, pengen swarga yo ora, pokoke ciri khas urip ku apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah, takoki, kenapa kowe kok urip? Ya ben kekuasaane jenengan. Kenapa kok melarat? Ya pancen ra iso sugih Gusti, wong sing entakno sugih jenengan. Lah kenapa kok sugih? Lah jenengan paringi, pokoke ora roh, sugih ora roh, melarat yo ora roh, bodho yo ora roh, pinter yo ora roh. Pokoke ora roh kabeh, pokoke uripe mau أشهد أن لا إله إلا الله. Lah orang-orang kayak ini tuh nanti gak kena hisab. Tapi konsisten ya umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono, tapi kan jangan apa? Umat-umatan kan beda frustasi, biasanya kan weling Pangeran. Nah, itu namanya asyhad. Lah makomnya Abu Yazid Al Bustami, makomnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdi su, koyo kawula sing elek. Salatnya ngenteni diundang, budak sing elek. Salatnya ngenteni. Juga kok kiai, kiai pengajian ngenteni diundang, dikai amplop, macam-macam itu elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat kiai ra diundang ra diundang wae ngaji teko. Mulane kula mau diundang iku sirine. Mergo kula kuat dadi kawula elek, mulang wae kok ngenteni diundang. Kula ulama bukan mulang mulang ae ora usah ngenteni apa. Ya ora panggo jelek wong liya kualat gitu. Ini cerita ilmu, cerita di termasuk Sufyan bin Uyainah itu fanatik. Nah, ngandani rasional, kowe aja geman kaya budak sing elek. Nak moro ning majikane ngenteni dia itu istiqomah, pokoknya nak niat jamaah ya ora teko jenenge aja. Nak niat mulang ngenteni ra diceluk, pokoke teko deh. Nak niat mulang ya teko. Wong kula kiai niku nak Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasannya ya mumpung aku ora kepen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang, كالعبد السوء koyo kawula sing elek. Itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk swarga. Dan juga Imam Syaroni, tabaqatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah, saya sekarang itu nembe neliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasemen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya diri-diri. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Punya kepentingan maknani apa? Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih apa? Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini rumah tenan ya. Misalnya jemben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu napa? Swarga. Terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang nggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah, itu terus kelihatan maknanya wali bener. Muqarrabun wong sing para pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong para pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok wong dadi pangeran diceluk, "Eh, rene rene tak adili, no, ngamalmu piye lho wis digandeng pangeran kok." Oh, malaikat elek wong pinggire pangeran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuan yang kelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya terima ashabul yamin. Digambarkan di surat Waqiah fi sidrin makhdud wa talhim mamdud wa dzillin mamdud wa ma'im maskub wa fakihatin katsira la maqtu'ati wa la mamnu'ah. Terus amen kelone inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna apa keloni bojo perawan ilang keloni neh perawan meneh engko dikeloni semua kegiatan. Jadi trauma bojo elek terus ya. Terus dendame itu terus sampean ngeloni napa? Terus mangan-mangan wae bar buah iki entek buah iki neh buah di wa fakihatin katsira. Pokoke mangan, kelon mangan, kelon mangan. Kelon. Itu ashabul yamin. Mungkin keluarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau keluargane muqarrabin itu nggak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu warehan. Itu nggak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk swarga, Abu Yazid pelengahan, ditakoki mbek pangeran, "Zid, kenapa pelengahan?" "Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga, kok tidak di sini?" Jawabe pangeran, "Ya ning swarga tapi kono do kelon do mangan." Ketika Abu Yazid melihat ternyata emangnya dari swarga, ana sing pawon, ana sing kelon macam-macam. Terus kata Tuhan, "Kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya ke swarga kepengen nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kowe kepengin swarga njen kepengen awor aku. Fa anta jalisi ya si awor aku umatem ben ning kono." Ya, itu kan. Jadi saya yakin anda ini kalau di surga ada sopan, ora golek sing di swarga langsung kelon. Dan itu nggak apa-apa kan, tetap apa? Tetap swarga. Tapi tidak muqarrabin, tidak orang yang dekat. Jadi kok yo ngenteni digiring mau wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong soleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti moro pangeran digiring ku piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring ku aku kawula opo? Kan gak masuk akal ya? Lho nggih to. Misalnya sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau gojlok wong soleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak gojlok ngeten. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Pangeranku gawok kok ana wong iku gelem ning swarga ngenteni dibleng. Lah ya wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetaki. Mungkin marani pacaran sing mbok senengi ora usah dipetaki wis ninding moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetaki. Lho kok ana wong kok kelakuane ngono. Cara wali kok aneh. Sampeyan ora aneh kan ora wali. Lah itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni napa? Dipetaki. Yusaquna ilal jannah bis salah. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali, cara berpikir biar sehat. Iki kula piyambak ngantos sak mangke. Kowe eling dijazai bapak. Hak kowe aja geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kathah mawon nggih sering ngrasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeranmu ya luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring ke surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'allah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu karena nanti ketika Allah ngumumno teng kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'i alladzina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah. Terus jadi saksi, jadi nggak mungkin orang jadi saksi kalau di kita. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud, ketika sampai ayat pakai fa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula inaba syahida. Kanjeng Nabi lumwangi. Piye Mas, sampean nak wis ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno saksi, sapa sing layak mlebu swarga, sapa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangis Nabi kuwatir nyekseni umate ora pantes mlebu napa. Tapi nak azab ini nanti kata. Ini disebut walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa humus siddiqun napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener lah. Inda. Jadi orang-orang top itu napa? Inda. Inda mana napa? Sandinge pangeran. Nah sandinge pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga? Wis sing swarga. Mulane lah di sini ini Abu Yazid gak gelem. Wong gak pene pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makome pun wasyuhada'u inda. Inda itu sandinge wis. Sampeyan saiki nilai sing jero apa ngenteni digiring? Mboten napa-napa digiring ora apa-apa, tapi ning swarga iki. Ya tapi gini wow, cek kurang ajar ya. Cek napa? Nah maksud kula saking dalem macakno kitab niki, kula badhe nerangno tentang la ilaha illallah cara pemaknaane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu bimanzilatil ma, kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iki padha karo ning donya gak duwe unsur napa? Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknane kalimat tauhid. Niku pancen semua tamsil di Quran, kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur ya tengene ayat anzala minas sama'i ma'an fasalat audiyatum biqadariha faqtamalat sailu zabadar rabi. Pangeran iku nurono banyu ka langit. Niki rungokno iki. Sause banyu turun ning bumi, iku bumi ngadahi sesuai wadahe. Di sing ngadahi sak gelas ya entuk sak gelas. Sing jomblangan gede ya entuk gede, sing belik cilik ya entuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadahi. Nak sampean adahi ketok ombo resik ya dadi resik. Nak cilik ya putah. Elek-elek ada wis cilik rusak putah. Iku ngeri. Mergo mungkin fasalat audiatum bi qadaria, engko nek ana banyu iku jurang kali lembah iku akan menampung air sesuai kapasitas masing. Bon. Tapi sakwise ana banyu kathah mesti ana jabatan rogia, mesti ana untuk. Ana untuk, ana kotoran, ana macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab ngajarin kimia sesaat. Ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu. Mbok kayu jati wis dadi gladak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Niku dites, iku tetep mengandung apa? Lah niku sing nyenengno. Wong elek kaya apa asal nglapatno la ilaha illallah wis diobong atusan tahun ning neraka iku sik mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ana kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat itu kados napa, Mbak? Ada sampean sing syukur, nggih, sampean sing syukur piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu tidak akan tercederai. Jadi ini iso diserang tapi sifatnya tidak rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah. Mau disaring bumi macam-macam ya tetap jadi nopo. Dan itu. Nah, kalimat tauhid itu kula suwun lewat ngaji niki, jangan pernah dibatalkan oleh apapun. Ya carane gampang nggih latih nganggo teori ulama. Tawarai carane nglatih kalimat tauhid. Ngeten misalnya, kula sebagai manusia nggih kados critane Sultan dene anggere umure 40 tahun, jare kaya rada depresi sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Ini jare sampeyan wong nek umur 40 tahun kudune rada stres sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Tapi nek kowe malah puber ya akhirnya. Tapi ora apa-apa, ora ulama wae, dadi ora apa. Lho boten iki critane Sufyan bin Uyainah nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun ka'annahu mukhtalitul aqli, akale wis koyo depresi. Mergo min syiddati ta'ahubi lil mauti. Mergo wis siap-siap napa? Mati. Lah niki boten. 40 munggah kan rodok mapan. Pikirane napa? Ayo. Saya ora apa-apa ya oleh wae wong halal. Tapi sementing kasil, Pak. Ya cuma ojo kepentok mboten napa? Kasil. Mergo nak kasil malah anut sunah Nabi. Nak ra kasil lu sunah Nabi ora kasil, masalah keluarga wis akeh, malah ruwet, malah napa? Malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan malih. Ini penting sekali untuk melatih tauhid. Dia latih pakai akal, karena agama ini akal. Lagi naliman aklalah. Bagi yang nggak punya akal, nggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji tentang ini saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alasan pangeran misa. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Agama. Misalnya sampean seneng cah wedok, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei ora kepentok balesan seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya gelem. Nak omah apik 20 juta ya gelem. Jika Anda butuh oksigen karena sakit, bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai buminya Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta, nganggo bumine Pangeran mulai lahir nganti tua. Gak tahu napa? Bayar. Mulane jare wong hakikat, zakat kok setahun pisan, zakate fuqaha medhit. Wong nganggone bedino zakate kok setahun napa? Isih ngenteni sak nisab. Lagi manggon omah setengah tahunan awake wong wajib bayar. Lha apa ngenteni apa? Tahun. Zakat fikih ora ngenteni setahun. Isih ngenteni sak. Aneh. Mulane sinten Syaiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Niku kanca akrab Imam Syafi'i. Nanti ditangkleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat tuh piye? Dinya Imam Syafi'i, ama indaka, nak cara kowe fuqaha zakat setahun pisan ngenteni sak nisab. Nak cara aku ya ora ngerti dhuwit tak zakat. Lah kena apa? Ya mergo aku ora melok duwe. Mergo aku ora melok apa. Wong nganggone bumi bedino, nganggone nempat bedino kok zakate arang. Ya itu masalah misalnya seneng cah wedok sampean kepengin ngekek. Sampean saiki seneng darani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Iki kula nyontokno bola-bola, ini penting nggo nglatih tauhid. Misalnya Rukin tak takoki. Ben siji tambah siji piro? Ah ben jawab, siji tambah siji piro? Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji tambah siji loro. Ya ora tak kei dhuwit. Iku lonte yo muni loro, maling yo muni loro, kiai yo muni loro, wali yo muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang satu ditambah satu, dua. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah ku piye? Hebatnya apa? Anggere wong ayo roh siji tambah siji loro. Mas, Anda tidak butuh hadiah kan? Tidak butuh penghormatan kan? Cara kayak Nobel ya ana barang jelas ya kayak apa? Nobel. Nobel untuk Rukin karena berhasil memecahkan matematika satu tambah satu dua. Itu kan Nobel edan kan? Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen ngapalno la ilaha kepengin swarga iku padha karo kowe muni siji tambah siji loro njuk. Iku sarap tawaran. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional. Mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwih ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Ya aneh kan? Waras gak misalnya ana wong muni ngene. Ben siji tambah siji piro? Nah, jenengan kei dhuwit 1 juta tak jawab kalih, nek mboten tak jawab apa. Waras. Nah, misalnya jenengan Pangeran takok, aku sapa? Jenengan muni tekek swarga tak jawab jenengan Pangeran, mboten mboten. Sarap kan? Sarap itu sarap itu edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan-kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kayak misalnya nak ngapal di swarga latih. Lah ya aku muni loro ditambah loro papat ra hadiah, pas ngakoni Pangeran dadi Pangeran kok njaluk napa? Hadiah. Latih berkali-kali. Nanti sesuai ikhlas. Sesuai napa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kata kula piyambak niki ulama lagi sering latih. Jadi kula sering tak kandhani, "Dik, kowe roh tapi aku merasa dhuwit ku akeh." Napa? Kula duwe dhuwit 100.000, mek sampean duwe 1 juta iku akeh kula 100.000. Kula ngitung urip namung sedina, terus mboten nate bayangno urip nganti 3 dina, berarti kula niku duwe 1 juta koyo akeh, urip sedina duwe dhuwit apa? Ya wis merasa sugih. Urip kok rino bengi kan. Rino bengi. Itu cek urip, urip. Mulane dari Sidina Umar kena esuk aja ngenteni sore. Nak sore aja ngenteni esuk. Jadi setiap hidup itu serius, jadi setiap saat kita mati. Nyampe kan ora, khayale terus melampaui batas umure, melampaui batas kapasitas. Mana dari Hasan Sadzili. Nanti kak Pangeran sing ape nyembadani iku bingung gara-gara kakean penjaluk, penjaluk. Kau contohnya ngeten. Itu Hasan Sadzili ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang tidak mustajab? Dari Hasan Sadzili, oleh mustajab, dia malaikat bagian panitia ini yo bingung ngadepi penjaluk aneh apa bingung. Ini nyontohno. Kulo nu hafal kata-kata ini, kulo eling. Wa ayu waqfatin tahullu fi qalbi au aqdatin aqadat. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne yo sugih, misale kula yo sugih. Misale Ruben Mustofa yo sugih Gusti. Kula kepengin arta kula kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayah yo gampang. Terus iki malaikat kan sebab maksud sudah di duit apa di pembantu akeh kan gak jelas yang disebut itu gak jelas. Jadi bareng-bareng sugih khayale ya di pembantu, payu wayo. Lah engko nak kepengin Gusti kula pengen dadi kiai sing ngundang pengajian kuwata, duit kula kathah, sing salam templek kula kathah, sing job kathah. Terus pangeran pikirannya kan, lho, kok ape memperbudak kawula tuh gak ngrusak iki nak dadi kiai apa. Jadi lucu kan? Ketika Allah gawe ulama tujuane irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah. Ya, iki ana wong gak baru dadi ulama pengaruh akeh, salam templek akeh, wong do diluk nek ape munggah sholat al-badru alaina. Wah, kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah, ya rusak agamaku diantem. Artinya pas muni jaluk dadi ulama ini kan para Allah ulama penyelamat. Ini kan kacau kan. Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong terus terus disebadani wong barise apa ulama kan ya. Lho nek disebadani ulama mesti paket ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep aradud dunia. Tapi ndak, dia muni nyebut kepen ulama tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama dihormati, salam tempel akeh wong do wedi, wayuan yo gampang misalnya terus kaya macam-macam. Terus dari ini panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok ndak selera ulama. Oh betul ya. Lah dari Hasan Sadali terus pangeran kudu bacani ku piye? Saya orang ngapal Quran nanya, lu kepengen Gusti kula lanyah ngoten. Salam tempel kata berkate paling gede. Lah pangeran kan terus iki kepengin lanyahe tak berkate kan. Lah kelakuane wong jaluk ngono iku kabeh. Paham ya kelakuane lan jare Hasan Sadali, ora aku kenal malaikat tak larang nyebadari sampe saking mangkele. Saking mangkele. Beda nak jaluk jeneng. Misale kula pengen dadi ulama, Gusti kula pengen dadi ulama, pengen pareng jenengan titik wis. Gak usah bayangno dhewe murid, ora usah bayangno dihormati, pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan, liyane ku makhluk, malaikat ora penting, sing penting jenengan. Wis cara pangeran nyembadani kan jelas. Ya wis tak kei ulama, kei ngalim, selesai kan enggak punya efek negatif kan. Tapi baris wong, ngorganisasi wong, terus untung dhewe, paham ya? Nara dihormati tersinggung, dihormati ini barokah lah. Ini pangeran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Nah itu masalahnya orang sekarang tuh begitu. Paham ya? Terus niki kula suwun lewat ngaji-ngaji ini sampai ngate tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga tidak butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya A. Berarti saya kira nglafal la ilaha illallah ya ora butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham ya? Terus lafaz la ilaha illallah tak kecil lah. Ini ngangge akal jeneng agama li qaumi yaqilun li qaumi yatafak. Kudu nganggo ilmu, fa'lam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula nu ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngadepi mati nggih wedi. Tapi anggere wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali nggih para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Wong anggere sampean ngiyakini Allah nggih wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan ya, tak nomor piro lah gampang, tak kei nomor. Sing penting nomor wali zaman akhir repot, paco tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat, keramat biasa ngono keramat aneh-aneh. Lha mboten seneng. Pokoke wali cara Quran nganggo wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir mboten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan nopo? Mboten enten. Ngeten contone nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan niku kira-kira 5.000 tahun sebelum Isa. Anggap aja ngoten, ada yang mengatakan 4.000. Jadi nak umure Nabi Adam, pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5.000 tahun. Wah, nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7.000 mergo nak Isa wis 5 tahun, tahun 2.000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten-pinten? 7.000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat, tanteni ning omah mbek ngopi sebenarnya ra kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa? 12. Kalau sering dia sangat kanca-kanca. Gus, ngentosi kiamat temu ndi? Iki nang tanteni nang omah. Lagi ngenteni ning ndi? Arepe teng masjid, tapi kan boten. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau ape mati misalnya wedine iku suwe. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat sak juta angkat, berarti ning kuburan kan. Waduh kesuwen kan. Nah sing calon rokok seneng dene ora kiamat-kiamat, perkara kan eksekusinya kan lama, tersangka tapi eksekusinya lama. Itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata alal insani khairum minad dari lam yakun syai'am mazkura. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggapnya 7.000 tahun. Yo baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujudnya kok gak protes gak pangeran. Gusti, ngerti dunia enak ngene kok ora mbok anak riyen zaman kita. Nabi Adam. Artinya kita pernah ada mun makdun, pernah ndak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis, tuwek, yo puber, ABG, terus ben sugih, ben kakean pola macem-macem yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat yo ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mesti kandhani pangeran kowe ning kuburan 7.000 tahun lho kan. Saiki suwaye apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Kiamat. Dua kasus. Yo ora ada amal dua kasus. Lah iku nek wis ora ana amal siji tampa Allah, iku mok karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglakoni la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku aku ora peduli mek kesalahan saya apapun, wis gak ada ibadah apapun. Tapi syaratnya ikhlas. Lah cuma ikhlas itu piye cara? Iwangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Dadi hakikat itu ono loro nggih, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya gini, ini rungokno nggih. Siji tambah siji piro, loro. Nak HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih ya. Terus tak balik, yang atas, yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus HP apa? Wong HP sudah mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan dua? Wong barang mati. Ya, barang apa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir, Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kulon swarga itu sih. Nah, itu mulai perkara kan. Terus yang pangeran kowe tak aku. Paham ya? Jadi kowe aku yakin wah sing ngaji aku ning kene kabeh lho. Muni wah mbok karek pangeran. Tapi tetep pikiranmu masuk karek wadon rokok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya kalau mae tak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepem kon nglakoni iki. Betul aja kan? Lha iku mari ra ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, apa nek apa to Gusti kok jenengan ge swarga neraka bareng kula. Wong ora usah swarga neraka jenengan ge pun pangeran. Kula sebagai swarga neraka malah ruwet lho Gusti. Mergo dadak kepen swarga dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama itu boten, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, caranya ngeten. Boten iki tenan ben sampean iso parek pangeran, ya tak latih. Sampean nak nyifatin rokok rak seru. Jadi misalnya Ruhin dilebokno neraka ben ya iku wingi iku pira 70 tahun. Dadi wong nak jeblokno neraka, jebloke tok niku tok ngisore ini bener. Saking jerone. Jadi tinggal ngopi, tinggal lapis, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Lho ngene. Ngeri itu. Jadi malaikat sing ngisor ngenteni yo suwi ora tuh. Lha iso bayangno wis diceblokno tok kono terus ngangkane ning swarga piye. Nah, terus ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin neraka gak enak. Kulo sering ngandani tiyang yang sepuh sing mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursid ngaji mbek kula, padahal dia mursid. Kulo niku, Gus, mun dadi mursid kok gak yakin mlebu swarga. Dia cuma ngaji jenengan kok yakin ahli swarga. Kan pun bener kalau tak omong itu pun bener iku paham. Karena dia tak maki-maki tak. Ya, kula kan radikatan tak. Lah ya lah jenengan wamen meden-medeni kawulane jenengan ten neraka iku opo? Neraka iku makhluk, makhluk iso dilawan, biasa mawon. Neraka itu makhluk, jenengan luwih wedi neraka jarene panas nek diplono 70 tahun biasa mawon nyifati pangeran mawon. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus tenang. Ki cilik aku rung mergawe ya wis seneng. Ki cilik aku rung duwe dhuwit, rung duwe pacar, dolanan ekeran ya seneng. Dolanan golek manuk ya napa? Cara ta wedok dolanan pasir ya seneng. Zaman aku rung iso ngaji ya wis iso seneng. Wis eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh. Cari kados kula ya tau bodho ya wis seneng. Saiki aku ngalim ora populer ora pati duwe ya seneng. Terus pokoke hubungan wae turu ya turu, bar turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi ya seneng. Misalnya tukaran mbek wong ya seni lah hiburan misalnya ada tetep kitik-kitik gremeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Senjata senjata kan seneng, ning omah terus ya kok terus nyaman. Nah ketika nyaman sesuai terus kowe mulai beralih. Ya Allah wis tenang, segara kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka mbek eling pangeran. Nah eling pangeran sudah diseneng. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrinar tatmainnul qulub. Qur'ane dua, iku ora eling pangeran, iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang tuh lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling neraka kadang-kadang ae ora tawan. Neraka ora pangeran. Jadi kula nggih nate dibantah, jarine Quran iku kan eling neraka Gus ben wedi dosa. Kuwi ora apa Quran aku. Ayat tentang wedi neraka kena tak hitung, fattakunar iku sithik, tapi nak fattakuni wattakuni wattaquwa. Sampeyan saged ngitung. Wattakuni ya ulil albab fattakuni. Niku ingsun Allah kan. Mun saiki ayat wattaquwa be wattakunar kata pundi? Kata wattaquwa. Dengan beberapa variasi ittaqu rabbakum wattaquwa fattakuni wattakuni itu nggih Gus. Wattakunar ku sithik. Berhubung sampean menuso, imane pas-pasan, luwe wedi neraka. Kan aneh wong padha makhluke kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Pas Sayyidina Ali liwat dekne medekno wong ning neraka, diusir gak Ali? Usir mubalek iku, kacau iku, iso ngaji. Dari terus tak ae Ali tak ae. Kenapa ya Ali? Wong kok diwedekno makhluk. Kon medekno sing duwe makhluk. Tapi ada nek ngene iki. Wong kok diwedekno napa? Makhluk. Kandhani kon medekno sing duwe makhluk. Bar iku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato alqaf tukang nyirta. Ya pulang, tal keren. Atak jizu anwasi makhlukin misal. Mosok ngadepi padha makhluk kaya rawani. Sing ngadepi neraka padha kaya rawani padha kok makhluk. Meneng nggih ya Ali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk gegerem. Kowe anggere dua lene neh. Gak tak kira mulang di masjid, mboten-mboten kuwi baleni perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama sing seneng pangeran, itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, barokah hidayate pangeran. Kita sudah cerita akeh wong ra anak kiai, barokah khidmah kiai dadi kiai. Kita bisa cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita bisa cerita cah yatim terlantar, tuane makmur. Kita bisa cerita cah pincang elek di bojo ayu. Walhasil prestasinya pangeran ngatur dunia itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah jamin orok ning ngarepe ibu ning jerone gerbe ibu ya urip. Padahal kowe ora iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus. Bodho, sampean cek cilik ora duwe dhuwit ya iso seneng. Aku nek ora bojo gak cocok. Bojo nek ora duwe bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya seneng, di dhuwit seneng, seneng. Tapi kira usah muni nek ora duwe dhuwit ora seneng kok dibajani pangeran anggere gak duwe dhuwit. Gak seneng. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabbuna bijalali. Al yauma udzilluhum yauma la zilla illa zilluh. Hei sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing ra ono wong tak kei kecuali dhek. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabbuna bijalali. Ndi yo sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka mirip. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik. Lho kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin kok ono ganjaran. Dicoba bojo judes, nak yakin ya ono napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, ra santri ya nak yakin ya ono ganjaran. Penak. Islam niku penak, mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke ya enak, bebas hisab, paham ya. Paling pangeran ngisap lagi gathik sitok niku. Cepet bar, cepet nopo kan. Aku mobil ra duwe, opo ra duwe, dia traktir bot. Pabrik bot. Toko bot. Wah enak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak, ana kiye ini loro ra iso ngekeki. Ana pondok dibangun ra iso nyum. Sing di dhuwit anggap bae Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Engko sing ra di dhuwit kula niati bebasno ki. Selesai kan? Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah ono loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi siji loro. Wae rukun nafkah, wae neng-nengan bebas nafkah. Yo wis sampe. Lho nggih to. Sampeyan di tangga mesti jenise loro kan. Nek sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Ora sing cangkem elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan. Ibadah kan boleh susah apa urip susah. Di bojo ayu syukuri ae dhewe ayu nikmat. Elek seni antik wah iku ya nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Lane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungannya dhewe rak ngekeki. Wis wong paling melarat sak donya lho, hubungane mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu mbok kei dhuwit. Allah tahu mbok sumbang. Wah, wong paling melarat sak donya hubungane terus dikei. Bicarane gampang, dekne tetap ngombe kan, dekne tetap mangan, sing ngekeki sapa? Allah. Lah sampean takut, tapi kula tetap melarat, saiki contone gampang ini. Kula melarat ning Jakarta. Terus melarat terus di rumah Ruhin rong dino. Dikai mangan Ruhin rong dino wae. Dikai mangan Ruhin rong dino terus sangene 50.000. Kula saged mulai teng Rembang. Iku aku eling jasane Ruhin ra barbar, mergo ngekeki mangan rong dino. Saiki aku dikai mangan pangeran pirang puluh tahun. Lha iku pintere setan. Angger ulama nafsir lo kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan? Kowe nak utang jasa ambek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ra iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe iku cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Kan lucu kan? Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Lalu kalau jadi ulama sini nggih protes. Cara pantes kula mati Nabi Nuh tak patutno sampean. Ora aku mati Nabi Muhammad. Gak oleh main apa? Pasti. Jadi pangeran gawe adate manusa ku wis ketok. Betapa adat itu kena nggo alasan pangeran nyalahno nanti tadi. Kowe nek ning Jakarta di rumah wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diterojeng misalnya kowe terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bar diterno ning alamat dikeki dhuwit, ora iso lali. Lah pangeran padha. Ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh mbok bales. Lho ora tau matur nuwun, tekem lho ndak. Ora tau kecangkeman. Mulane jare Imam Syafi'i wong ora seneng pangeran fasad annahu majnun, edan wong iku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tamsil-tamsil ini. Lho kula dikeki dhuwit wong 1 juta kowe lha nggak sing ngekeki. Padahal sisile bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak nopo? Jajal kok omahe elek setahun lah. 1 juta nek teng Yogyakarta sing elek palingan. Wong kula nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha iku wae. Bojo ki ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sing mahar piro kan? Piro? Ana 1.000. Kono kok. Saiki sampean pikir, bojo kok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 1. Kowe muni piye? Iki bojoku kan? Padahal pangeran sing gawe mulai cilik nganti tua ngekeki nafas. Itu kan kayak pangeran kan? Lah makanya pangeran paling gak seneng nek ana wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang wonten mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe wedok iku anggap wae. Pangeran sing gawe udah tak endi. Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wae sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah kok terangno, Gusti, kok jenengan kan perang piye? Kula gadah bojo. Jadi pangeran polem gadah piye modal 100.000 ora melok rumah ketemu gede. Paham ya? Ya iku latih ya. Lah ikhlas itu dilatih. Mari sampean kadang-kadang latih. Umpama ora ono swarga neraka piye hubunganku mbek pangeran? Ya ora piye-piye apik wae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi. Allah memberi, kita dengan reputasi kenangan ngono lah apa pengen ngenteni arep-arep swarga, saiki lah sudah baik-baik. Lah ana ulama kowe mati guya-guyu. Kenapa kowe guya-guyu? Cara pangerane padha. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dan ning akhirat pangerane padha. Gak mungkin sifatnya pangeran ubah. Tetep ya pancet kaya aku ning donya. Baik-baik. Ya mati kancane ngipi kowe dapat di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ana sing amen ibadah terus malah ben neraka. Gara-gara ibadah terus saking wedine mbek pangeran. Terus ditakoki pangeran, kowe ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti. Lha apa aku medeni? Kowe wedi wae Gusti. Ya wis sing medeni aku yang neraka iki saiki neraka ae. Tapi kula pun ibadah, tapi krana wedi neraka. Makan rokok ae. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah hubungan khalik ambek makhluk dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Latih terus sampai kowe ngiyakini la ilaha illallah. Umpama pisan mbok lafadzno ikhlas, ku mesti ditampa. Iki latih, cek pas ape turu, cek pas. Wis pokoke latih. Sampai nate titik pernah nopo ikhlas. Lha ukurane pundi Gusti? Ora ukurane lho talate, sesuk tepak. Sesuk apa? Tepak. Oh coba persulit. Orang geruang sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya terus tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif. Karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah, ini saya tunjukkan gitu beberapa syairnya orang-orang wali sing alim, sing masih Imam Syafi'i. Kula niku apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kapundhut. Saya punya kitab, saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Sing asli Mas, gini ku Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kapundhut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi ini murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Rabi, Buwaidi, Muzani. Ini Rabi, Buwaidi, Muzani. Mana kakak ini Muzani, Rabi, Buwaidi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh, ngangge sahar wafir ya. Sahar wafir ya kados. Biasanya pun nak hadruan tenasitan. Tapi kapundhut itu malah lucu, tidak mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak kula sing alit akan ngapalo Nabi Malik mesti kula asik saja. Beliau ngendikan laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa hul ala'i wal qudusi. Dadi dene Gusti cek bejane kula jenengan paringi roh nak jenengan iku dzul ala. Zat sing mok sagede maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kapundhut mulai nazamkan ini. Qalbi bi rahmatika wa humma du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalasi. Jadi dia nyaman. Gusti bejo banget ati kula nyekseni nak jenengan niku zat sing paring nikmat. Malane kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate, Gusti, pas turu molet utawi angop utawi nengkurep, kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kalimat mau kapundhut, ngendikannya, kalau saya itu siapa? Apa ini, Bu? Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin, sing pas mau kapundhut. Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun Gusti, jajal mawon kula lebokno neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula pun jenengan lebokno neraka, fa in tantaqim minni, umpama jenengan nyiksa kula, kula mboten ngarah putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang kan? Neraka itu makhluk. Makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia, api itu tidak apa-apa. Kalau ini wonten tiang sepuh, tiang korban kelut, sowan kula tak rombongan, ya korban kelut. Kulo wedi sampai azab neraka, kelut mawon gegere tak guyoni. Neraka ini mboten gadah prestasi, Pak. Tak dudono. Dhuwure Gunung Merapi niku wonten tanamane kathah. Dhuwure Gunung Kelut, Pak. Nggih kathah tanaman disubur. Umpama geni ku digdaya, Gunung Merapi itu jadi boto. Jadi batu nopo? Boto. Wong dipanasi sekian ratus tahun, kok tetep sing bumi tetep bumi. Dhuwure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener digdaya, mestine padha karo digodhog, dibakar kan dhuwure jadi boto kan, jadi genteng boto. Tapi nyatanya enggak kan? Artinya Allah bisa ngatur sistem, kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Ya iya, artinya kan bu, api tidak dijaya aman kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanam-tanaman di atas juga subur. Lagi sadar enggak? Lah iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk Gus kula mboten nate mikir muga jenengan ulama ngomongnya ora. Mboten niku ora urusan sombong kula sombong aku lama mboten. Itu narasi pikiran ora paham maksudnya iku. Kalau wilayah itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tokno ke masjid, uang kok dilatih wedi padha napa? Makhluk. Mulane kula suwun nggih. Nggih, tapi nek jenengan tetep wedi neraka nggih monggo tetep sae, tetep sae. Piye wae dadekno mboten maksi. Ya. Tapi tentu takwa model kelas ngeten enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Wedi, kowe kok santri nakal kan. Ora salat nak konangan Allah tenang, ngeten nak konangan kiai ini wedi. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konangan Allah tenang, nek nak konangan kiai ini wedi. Iku yo aneh iki. Jadi pondok itu paling aneh, didikane tauhid tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku termasuk kiai sing ra seneng pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajar akeh lho kiai wae. Santri ora wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha iya, tapi yo sing ngene iki kudu. Ora tau jero-jero tapi mulane liwat ngaji kula suwun, pokoke sampean kula suwun jenengan nak ketemu kula jenengan sedanten akhirat, pokoke latih mlebet teng hadis ainal mutahabbuna fi jalali al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzillu. Di wong sing seneng aku liwat keagungan-keagungan. Kowe latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula kula keloni bedino niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 100.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe. Ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe dadekno syukur mek pengen. Gusti, umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten badhe bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara gitu. Malah nek melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat paling kritis. Wong melarat itu kadang yo bento. Gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat malah kolam renangin kuwi. Oh, melarat bento. Wis melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir. Nggo mobil dhewe duwe wae. Wis ngerti nak melarat ora usah kepengin, ya plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, itu paling sak wulan mulai. Melarat malah utang apa? Mulai. Mergo kabeh bumine pengen. Malah penak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Sampai Pangeran itu damai-damai saja, yang baik-baik. Biasa. Dan dia tak sugih-sugih sugih, tak sugih wong melarat. Wong sugih di kolam renang, wong melarat. Pengawal ya sami. Wong sugih dikawal satpam mesti dibaca. Wong melarat malah enak turu ning gerdu ora ono sing minat. Ning dalan ora ono sing aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sama wajib melarat ya nyifati Pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak maziah Gusti. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya ambek Allah Subhanahu wa taala. Terus sing saniki kula latih, mulane kula suwun Quran iki lakoni iki qul bi fadlillah wa fi rahmati wa bi dzalika falyafrahu. Lan jeng ben kula nak ketemu Pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyarekno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namung ngeling-eling fadhole jenengan bi rahmate. Kula masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo umate bali-bali kok sampean gak jelas-jelas. Bete mbek Pangeran diamo, ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku iku supaya dicintai kawula aku, ora kok malah di nabi kuwe kawula aku ora seneng aku. Fakih fa'uhab dibuka ilaihim. Bagaimana saya mencintakan engkau kepada mereka jadi? Uturni bil hasanil jamil, fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus cerita sing seru-seru, sing serem-serem, pokoknya ceritakan yang baik-baik. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk, mudah-mudah, macam-macam. Walak keriting, gak ada duit. Misalnya bujum nurukan ngamuk, walak keriting, gak duit apa? Duit. Kowe kudu sadar. Sabar, nah sabar, Gusti, ganjaran sedekah kula ora mesti duwe dhuwit. Ganjaran kaji ora mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Gini ku sabar. Lah kok bojo nak takoki Pangeran, kok ngamuk terus? Jarene didik tiyang ibadah Gusti. Lah boten kula didik lho boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran. Ganjaran sebagai pendidik ya. Yang tegas, yang apa? Mulane kula nek jamu bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, mateno wong. Lah nek ngono apa padha swargane kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita itu delok negatif tok. Wong regani wong lanang. Terus dua wong wedok wani wong lanang neraka. Wah, repot. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora Pangeran neraka. Ora Pangeran kok nentokno neraka swarga ya neraka. Padha nerakane kan. Mbon ajenengan ngandel kula mbon. Kula niku pun kelima. Artine kelima ku kitab Tabaqatul Auliya niku kula waca. Klasmen para wali. Kula boten ndek kepentingan dadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Waktu satu Yazid, tapi suami nak wiridan memang sama terus nangis buat. Nak wiridan nate ngeten. Gusti, kula seneng jenengan iku wajar, wong kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, wong ora butuh kok tenang. Berarti jenengan apian tenang. Lho kula nembah jenengan wajar, kula butuh rezekine jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula, ngekeki rezeki kula gak wajar, ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho kok ngono tok, nak wiridan. Dadi dene diangkat wali pertama barokah wiridan ngono ngono. Jadi sederhana. Sampean kan enggak pernah mari niku kok sampean mari parah nih. Misalnya mangan wareg glegeken, bariku rokokan, bariku bengak-bengok. Jadi Pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi Pangeran ora keduman disifati. Ya Allah, ya kok ono makhluk ngono iki kok. Ya minimal misalnya ra iso eling terus kok Pangeran minimal donga-donga formal maca lah alhamdulillahilladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Paling ndak kan sempat eling nah iku rezekine napa. Tapi nyifati Pangeran pisan bariku ora cocok sambele cocok iwake cocok. Wah, iwan berarti nyifati makhluk berapa kata ya? Bar nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya Pangeran tange rohmane wong ngono iku ya kok urip, Pak. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tabaqatul Auliya utawi istilah atau Tabaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy'ari. Kula gadah kitab wali niku kathah. Termasuk sing ngerti ekstrim kula gadah kitab klasemen wali Tabaqatul Auliya niku nak boten tepat 14 jilid. Jadi saking kepingine kula nak ngaji mbek jenengan niku duwe materi. Artinya nggih sak nggih kula seneng lah pancen mbek ilmu. Itu mriku diceritakno wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musannaf. Kados niki nggih berakhir tahun wali tahun 1000 tahun 900 napa Hijriah, karena yang aran ini kapundhut tahun 900 napa Hijriah ya abad ini. Nah wali songo kan tahun 1500 400 Masehi, berarti pinten Hijriah niku Pak? Nah 1400 Masehi Hijriah pinten niki? Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 ya. Iya. Nah, titenane gampang, pokoknya Rasulullah itu jadi nabi 610. 610 napa? Masehi. Pokoknya nabi ini kemana kegiatan kenabian itu sekitar tahun pinten 600 pinten 10. Iya toh nggih. Kan sekarang kan per tahun 600 tahun loh ya. Nah itu nak wali songo abad pinten rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 hingga 15 wali songo Indonesia. Jadi orang mlebu kelas niki lho maksudnya orang mlebu. Tapi kalau seneng cara berpikir wali niku nggih, terus kula sinau Tabaqatul Auliya mboten terus kepengin dadi wali mboten. Wali zaman akhir nggih kacau. Artinya kacau ngeten iki, kula jek eling ijazah bapak teng kula. Bapak nanti dijawhi ke Hamid Pasuruan. Dijajahi, tapi ijazah podo wong pareke pangeran. Nyoro Nur jadi wali zaman akhir nyoro. Lah kok nyoro, Mbah? Nah, jadi duit. Kowe saiki terkenal ngalim wali kok sing soal akeh. Gowo duit, gowo gula. Jadi jogo wali ku repot. Padahal aku soleh-solehku dhewe tak para pangeran, tapi dadine duit. Mulane hati-hati. Iku sirine mulane ulama rata-rata uraan, cangkem elek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus dadi duit sing sowan akeh. Nek sak marati ruhin nate salam templek mbek kula. Lah ngene misale tak bidangi ya dadi duit. Jadi ku repot zaman akhir. Kowe nek ora soleh yo kliru, tapi nek wae soleh dicoba dadi duit. Kowe medhit ya tak kobal wa minna minkum tak kobal apa. Wani Ahmad bin Hanbal nate di penjara 18 wulan. Badhe niku dekne sukses dadi ulama besar. Pertama dikai hadiah niku Harith baju sutra pengekekno bojone. Ada orang yang ngasih sekian dinar, kalau saat ini sekian ratus juta. Dekne nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti, zaman jenengan penjara kula donga njuk sabar. Saat ini barang kula mulya dadi dhuwit. Engko nang niki tok walete kula teng donya, nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras, ini ulama waras, ulama napa? Dia tetap diterima karena cara mulai dulu nggak baik orang nolak rezeki. Nanti kalau suwun nak sing pun mulai mulia, oh gak apa-apa lah rezeki itu diterima, tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya nah, itu 20%, 2,5% zakat apa? Nah, itu selawe ini mau sulus. Zakat mesti bener itu sulus 1/3. Tapi nak sampean cek diwatak medhit gawan warisan nggih. Ya monggo mawon sing. Kok medhit itu nggih kadang gambar napa? Ra iso turunane wong medhit kok maksa lomo ya angel. Iki kula suwun lewat ngaji niki latih nggih. Latih ikhlas nglafadzno napa? La ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos faklam, mboten sekedar lafaz tapi napa ngantos napa? Ilmu. Nggih wujud latih terus. Lah sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali lau sofat li tahlilatun wahidatun ma ubali ba'da dzalika abadan. Umpama aku tahu nglafadzno la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir mbek apa. Kok gak mungkin jeng teng ora-ora mahsyar ana malaikat, ana neraka, ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Sadali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wong-wong sing bener, takwa pangeran lan dadi wong sing bener, shadiqin wong sing apa bener. Dari Hasan Sadali, aikunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafadzno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno, malaikat Arab tapi nyalahno lafadz napa? La ilaha. Lho nggih to, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Donga yo melarat, kadang melarat ya ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau pengen gawe masjid mesti apik. Ora mesti maslahat. Iso apike cara Pangeran gawe nyumbang yatim piatu, wong masjid wis akeh. Paham ya? Tapi nak kowe nglafal la ilaha illallah, malaikat ora bakal nyalahno. Mane kula dikonco kurang ajar yen zaman tes teng madrasah. Ini takoki faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal ditulis la ilaha illallah. Sing nyalahno murtad. Bingung. Dari sing nyalahno apa? Murtad. Ya wong kok nyalahno apa? La ilaha. Bahaya. Gurune ya bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'as shodiqin ay kunu min ahli la ilaha. Mane sama nak wiridan kuatir salah, aja wiridan ndonga-ndonga iku rawan salah. Murid wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat sing mesti bener. Lha iku disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cara baqiyat kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat sing pantes terus. Mboten pantes terus piye ning donya ya la ilaha illallah, yen ben teng akhirat ya la ilaha. Lah nak sugih, Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Lah mati saya berjuang kan. Kula kepengin melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono tak. Tapi nak kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah, donya lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah. Jadi kowe ma'as so pun Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Ghafur ya Syahid, ya Mannan ya Hannan ya Badi'as samawati wal ardi ya Hayy. Urzuqna ya Allah an nashhada annaka la ilaha illa anta wa anna Muhammadan 'abduka. Allahumma shalli wa sallim ala man 'allamana hadhihi al-kalimat wa hadhihi syahadat. Ij'alna ya Allah jida'atana fi yaumi liqa'ika fi hayatina wa mamatina ya Allah. Hatta nahya fi hadhihi dar wa anta anna rabbi wa hatta tawaffaytana ya Allah wa anta anna rabbi. Allahumma ij'al ya wa istima'ana hadha istima'an mubarakan ma'suman wa la taj'al ya wa istima'ana hadha istima'an mufarraqan musyattatan. Ilahi wa kama jabbartan kisarona wa mananta alaina bi ghairi khiyarina. Famunna alaina ya Allah kalimat al-haq wa kalimat at-tauhid wa kalimat asy-syahadah. Hatta ya Allah mu'amilaka mu'amalata muwahhidin wa mu'amalata muqinin bi annahu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Asyhadu annaka la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluh. Allahumma ya Allah fa bi jahi ulama'ikal kiram. Bunna fuyudatika wa nafahatika fi qulubi. Hatta ya ilaha ya Allah nakuna farihin masrurin muna'amin ghanimin salimin mu'afin min kulli bala'id dunya ya Allah wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.